Kita sebagai umat Islam, sebagai orang Islam, siapapun itu, kecuali mati wis kulino elek itu wis ngancing. Jadi sebagai orang Islam, niku begitu krungu adzan, mesti nang atine metu swara iki wayahe salat. Mesti iki, Pak. Ya ta. Sing kulino jamaah mesti iki wayahe jamaah. Ning dalam sisi lain, dalam hati di sisi lain, ana ukara. Wah, iki lho rampung. Wah, isih arep ngene. Terus lambene golek alasan. Wah, iki lho rampung, iki isih anu. Akhire gak nyang. Artinya apa hidayah niku mboten disambut dengan baik numpak umbar ngono wae. Menyia-nyiakan hidayah. Wis mbuh cedhak mbuh ado. Nek sebagai orang Islam, nek krungu adzan ten atine mesti ana ukara teka wektune salat. Nggih mboten? Sampeyan Islam taun ngrasake ngoten niku mboten? Nek sing kulino jamaah mesti wayahe jamaah. Nafsune didukung oleh demit oleh setan itu. Wah, itu gawean ora mung dirampung isuk tekane salat ya engko kena. Akhirnya yang kita milih engko kena niku wau. Itu berarti salah.